Dah, ya nih buat Anda semuanya. Dan satu informasi juga buat dari ini pelonton semuanya, Bapak Ibu Kamas Mbak Yu, bahwasanya pada malam hari ini akan ada 4 season. Yang pertama sudah Anda saksikan tadi, season pertama yaitu kesenian reok dari Dusun Bawangan yang akan hadir di depan Anda semuanya. Kesenian tari jaranan ebek dari Dusun Gadung. Di season yang ketiga akan ada saksikan yaitu seni tari warok dari Dusun Bawangan. Mengakhiri perjumpaan Anda dengan kami akan diakhiri dari penampilan seni warok dari Dusun Gadung. Maka dari itu jangan Anda beranjak dulu, bagaimana meriahnya acara pada malam hari ini. Dan motor tani terima kasih dulu saya ucapkan sekali lagi buat beliau dari tim keamanan, baik dari TNI Polri Kepadu, wabil khusus dari beliau Bapak Kapolsek Sawangan yang sudah memberikan izin buat kami keluarga besar seni tari Turonggo Krido Budoyo, wabil khusus seluruh warga masyarakat Dusun Bawangan yang sudah memberikan izin buat kami hadir di hadapan Anda pentas seni pada malam ini dalam rangka memperingati bulan Muharram 1448 Hijriah. Dan tentunya suatu kebanggaan dari kami keluarga besar kesenian Turonggo Krido Budoyo malam hari ini bisa berkolaborasi dengan kesenian tari jaranan ebek dari Dusun Gadung Gantang Sawangan Magelang. Satu kesenian Indonesia kaya akan seni, Indonesia jaya selalu, asik. Yuk sekali lagi mana tepuk tangannya buat kesenian tari jaranan ebek dari Dusun Gadung. Inilah dia penampilan dari teman-teman atau rekan-rekan seni tari jaranan Anda, iya nih buat Anda semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa
Sireng ngumbar angkara rungokno dawuhku iki para siswaku kabeh ing ngampal dina iki dina ares manis becik kanggo pendadaraning para siswa-siswa ing ngampal mula saka kuwi rungokno sing tenanan pendadaraning dina iki aja nganti ngisin-isinake yen dadi siswa-siswaku kowe padha diteter kabisanmu ana ing wengi iki mula saka kuwi pendadaran kawiwitan
Aku sing teko Kanggolo. Kaya ana sing teko kok kaya suarane bangsat ing Gunung Pegat. Wong ino ngendi iki? Bener Kang, iki adimu Suro Bangsat. Oh, kowe. Oh, Bangsat. siswa-siswaku yo padha melu gladhen nang kene Kang. Ya bener, so bangsat. Angin ngene Kang, Kepiye? senajan siswa-siswaku padha gladhen nang kene. Kowe kuwi menungso ora toto. Kok kowe iso ngarani yen aku menungso ora tata sebabe opo? Kanggolo, Kepiye? dina sing kepungkur Kanggolo. Kowe miloro karo anakku yo Sigento Kanggolo. Kowe sing dadi pekarane bangsat. Pancen bener. Mergo anakmu si Gento murang toto. Murang toto sing kepiye Kanggolo? Oh, Anakku si Cempluk kuwi tak konong pasar tuku mbako lan mbako kuwi entek. Lah konong dalan dicegat karo anakmu Gento. Foto-foto jane arep dipek bojo. nek mestine Kanggolo, Kepiye? si Cempluk kuwi kudune gelem karo anakku Sigento Kanggolo. Aku dadi wong tuwa yo, Pak. Yen pancen Cempluk kuwi gelem, aku yo ngono. Nanging Cempluk kuwi ora gelem dadi bojone anakmu si Gento. Senajan mengkono Kanggolo, sik kudune kuwi anak yo ming karo anak perkarane. Aja wong tuwa melu-melu gerangang ora patut Kanggolo. Kowe nekke gerangang karo aku. Lah wong anakmu si Gento kuwi mulang toto teko nang ngarepane wakne. Yen njaluk rabi tak rabek kene aja nganti karo Cempluk ora nggugu. Saiki ngene Kanggolo, Kepiye? sing ganti Kanggolo. Aku teko ing ngampal kene iki ora trimo Kanggolo. Yo nek ora trima kowe arep ngopo? Oh, kowe urung ngerti ngelmuku sing anyar Kanggolo. Ilmumu anyar opo? Suro Menggolo ora bakal digring ngadepi ilmu. Ayo, saiki dijajal ngelmune Kanggolo karo ngelmune Suro Bangsat saka ing Gunung Pegat Kanggolo. Senajan aku arep wis tuwa, nanging aku yo ora bakal digring ngadepi ilmumu sing wis kondang kalupa.
Ini Kanggolo. Pancen ngono karepmu bakal tak ladeni, Tru Bangsat. Oh, sadurunge aku karo kowe adu kasekten. Yo, Siswaku Bangsat. bakal tak adu karo siswamu Kanggolo. Yo, tak turuti. Siswaku bakal didu karo siswamu. Ayo, kaya apa? Milih sing ndi kowe? Oh, iki Kanggolo. Sajan cilik iki atos balunge wulet kulite Kanggolo. Iki siswaku senajan ning rulat-lulut kaya ngene iki wis tak gembleng Adijaya Kawijaya den ngadepi. Ayo menas siswaku. Menas. Siswamu kasuran ing yuda Kanggolo. Yen pancen kowe sekti Mahambara, iki siswamu warasno meneh Kanggolo. Aja umuk kowe Bangsat. Najan siswaku kalah musuh karo siswamu. Nanging aku duwe piandel, duwe kapercayan. Kolorku bisa marasake siswaku. Wis siswane Suramenggala. Ora isin-isinake ana ngene. Lumpruk kaya ora gitu. Tak suwun sapis kokolku. Waras tenan. Oh, pancen ampuh kowe Kanggolo. Karemu piye saiki Bangsat? Saiki siswamu pilihan sing gamben sing wedok. Iki siswaku cilik ning mlenik. Niki duwe kepinteran, duwe kabisan. Oh, no Ayo, Kanggolo. maju. Iki siswaku sing wedok menas. Oh, siswamu sing wedok. Kalah. Iki siswaku sing tak kondo-kondo malah kalah. Nanging ngoti kowe bakal tak warasake meneh siswaku. Tongkatku iki bisa maraske kowe. Siswaku mentas. Iso toyo tenan kowe Bangsa. Aku kok Kanggolo. Ayo saiki siswaku Iki sing gagah pideksa iki. siswamu. Oh, mentas. Maju. Ayo dadi mentas. Murite Suruh Bangsat.
Siswamu kalah Kanggolo. Sini kowe dadi siswane Suramenggala ing Ampal. Kok jebul iki kaya mengkono. Iki siswaku bakal tak usadani nganggo pusakaku kolor iki supaya bisa waras neh. Toyo meneh. Mentas. Nyoto ampuh kowe Kanggolo. Ayo siswamu. Diedu meneh karo siswaku sing wedok. Aku yang di siswa sing wedok. Senajan mi gentes le ajar ning iki pinter. Ayo mentas. Mentas. Sing tenanan. Siswamu nglumpluk. Oh, siswa. Olehmu umuk-umuke. Wis tak wolek ilmu meso isih kalah. Nanging ojo kuwatir. Bakal tak warasake meneh. Ayo mentas. Mentas gulan glurur kau. Kanggolo, Piye bangsat? iki ijeh ana siswa siji meneh sing gagah-gagah pitekso. Ayo iki Siswaku sing kulino nang kene, aja ngisin-isin kowe. Kanggolo. Mentas ditu karo siswane suruh bangsa. Ayo mentas siswaku. Ayo mentas. Bangsat. Siswaku. Hei, sing rusak tenan iki. Siswamu kalah Kanggolo. Hei. Kowe kuwi nang kene malah klomprok ora. Isin-isinake dadi siswane Suramenggala. Ot. Tekan kowe iki bisa maraske. Mentos. Bangsat. Nang isin-isinake. Iki siswaku nalika semono lagi ngusok kayu. Oh, Kuwi Diu siswamu sing jenengane Suyat karo Mariat. Dijogeti nang ngarepane. ora apa-apa Kanggolo. Wis dadi jamak lumrahe wong urip ning Suyat karo Mariat kuwi kaya ngono kuwi. ning arep-arep wit. Biyen lah arep ngundang wong gadung. Lah iki kelakon bunga kabeh wong warga ing bawangan kene wis Oh, leksanan aku melu seneng le bungah-bungah Kanggolo. Nanging aku iki tratrimo karo dapurmu kuwi Kanggolo. Ora trimo arep nopo Ayo. kowe? Saiki kasektenmu karo kasektenku. Panjajal kasektene Suramenggala ing Ampel. Iya. Kaya ngopo kadigdayanmu? Godoke iki, tongkat. Ora kok iki ojo sing tenan. Arep opo kowe bangsat? Ayo tampan ono iki, Kang. Aku yo duwe
kasektenmu. Oh, Kang Kolo. Kowe pancen sekti Mandra Kuna, Kang Kolo. Ayo Balungku saiki kaya remuk. yen kowe duwe kasekten sing ampuh, Aku ora duwe daya. tokno kadigdayanmu kang pungkasan. Nanging aja girang-girang gemuyu, Kang Kolo. Kepiye bangsat? Aku bakal nyuwun ning ngersane Dat Purwengdat supaya aku waras pulih meneh, Kang Kolo. Ayo yen pancen sekti mentaso tandingono Suro Menggala iki. Sakti tangan bangsat. Kang Kolo. Arep apa ayo? Tokno kasektenmu sing pamungkas e. Rasano iki sing pamungkas. Apa kowe? Upas merayap. Ayo tamakno ke Suro Yen Menggala. kowe iso nampani upas merayap. Ayo. Sekti Mahanbara. Tamakno. Kula ning Ibu Pertiwi. Suro Menggala rabal kikrik ngadepi kasektenmu bangsat. Waduh. Bangsat, bangsat. Jebul upas merayapmu ampuh tenan. Rasane kemranyas ning raiku. Ayo aja girang-girang kemuyu bangsat. Kolorku iki bisa kanggo marasake, bisa kanggo nolak ajimu upas merayap. Tak suwunke barang kekuatane kolorku. Aku bisa waras. Kolorku aja isine. Waras bangsat. Oh, pancen ampuh kowe Kang Kolo. Kowe arep ngetokke kasekten ning ngampal kene. Nang kene iki Kang Kolo. Siswamu iki yo aku yo melu. Kula entah melu gembleng. Nang ngampal kene kok kowe mah tranyak-tranyak wani karo sedulur tuwa kowe bangsat. Aku tranyak-tranyak mergono perkara Kang Kolo nanging iki dino aku bakal bali ning Gunung Pegat nanging duwe penjaluk Kang Opo Kolo. penjalukmu bangsat? Opo bisa ngampal karo Gunung Pegat dadi sedulur Kang Kolo sing ora pedhot Kang Kolo. Oh. Yen ngono karepmu bangsat nanging yen anakmu si Gentha kudu dadi bojone Cempluk, aku rasuti duwe mantu Gentha anakmu sing kaya beluangop yen Damar nemancung cinubet Kang Kolo. karepe piye saiki ya? Manut garising pepesten Gusti Kang Murbeng dumadi. Ayo. Yen pancen anakku ora dadi bojone si Cempluk ora apa-apa. Nanging wis seduluran aja nganti pedhot Kang Kolo. Yo yen ngono karepmu tak turuti bangsat. Iki dina kang becik kanggo aku ya tetep ngaku sedulure ning kowe kuwi. Kadangku enom, sedulurku enom manjo nganti ana ruwet-ruwet ing antarane siswa kuwi ngampal lan siswamu ing Gunung Pegat. Ayo saiki pun dibangun supaya bisa ayem padha seduluran aja nganti ana pedhote ing antarane ngampal karo Gunung Pegat. Donga dinonga Kang Kolo. Ayo Muga kabeh rahayu slamet. Ora ana rubeda apa-apa. Aku bakal tapak asta utus salaman karo kowe Kang Kolo. Minangka pratandha seduluran sing ora pedhot. Surutane kok lebur dening pangastuti. Ayo padha bali. Kowe ana Gunung Pegat, aku bali ning ngampal. Yo Kang Kolo.
Siswa-siswaku, ayo bali ono ing Gunung siswa. Pegat. Bali Aduh. orang dekat. Mengkoe beke mek metu. Ayo bangsat bali bali. Ayo.